kamu suara gue pas pas oke guys dia sih aduh kokos waya ini unboxing bongkar-bongkar aku mau sing wis di tuku lek lo iki kira kene ora tu ora pas oke iki langsung dibuka ya sobat kok mana kok yo sobat ora dulu ngerti. Wow, pertama bangkrut. Beras Fortune. Memang promo lur swidak papat jadi 50 beras 5 kilo. Terus mie sing gak tau lali cah kos-kosan. Sukses dua. Terus indomie goreng. Indomie sari mie terus sukses nih. Iki sing mare bang. Iki lur kimeng loros 41. Mi loro 41 bon cabene 12.000 berarti berapa? 50 lah. Iki sesuk mukbang. Ono challenge, gawe challenge sesuk nguntal samyang karo bon cabe. Sabun ki mau 9.000 lah 3. Iki mau oleh gratisan ono. Odol, iki sing gede, odol gak duwe odol soalnya. Odol gratis iki. Entuk sikat. Kendoke. Ndik. Dok, kali mau mandek tengah dalan, yang di pinggir dalan. 19.000 kilo. Murah lur timbang liyane pot cah kos lho lur. Wong perantau ngerti barang promo murah ngono sih. Pas. Pas ngurusi rai ben ralus-lusuh banget. Iki semare mumet kasbone Gusti Allah. 50. 55 entake. 155. Piyo. Mungkin kah? Ae klaru ki mung kasane. Apa? Dijal tambah none. HP-mu. Lan. Dijal. Kok ae ora ditung? Ya ditung meh lho. Cek. Kontak kan. Ya. Saya kecongol, saya ngatos berasing. Terus Indomie pitong euro ngatos. Rasa soto terus samyang hot chicken ramen. Loro 36. Orang ngatos. Terus bun cabai level kelas 30 11.500 11.500 terus tunggu terus mie kare ayam 2.500 mie soto 2.500 Ufo. Terus sektor sesuai kilo silete boso. Mie papa tindu memang sangat wolong atus. Terus tambah mana sangat 500. Terus sangat wolong atus sekat. Terus patang ewu sangat atus. Terus bis. Satu sekat papat, rong atus belum rong atus sekat. Sendiri. Bener. Satu seket papat, rong atau seket
Repis. Betul. Alhamdulillah mbek kos iki arepe oke iki rencanane arepe adang mari adang semangat oke terus ono lur ya jeneng iki mau wayahe mati nasib wayahe sik julari di like di komen subscribe bantu-bantu dukung channel Alimantan TV. Oh iya karo klarifikasi klarifikasi pisan ya lur ya. Jadi saya kiki Alimantan official kan awal gawe kiki Alimantan official. Terus saya kiki diganti jeneng. Jadi Alimantan TV. Alimantan TV. Soalnya itu nek seumpama Alimantan official kiki koyo wong kiki kadang ngomong ofi kiki lho, official kiki lho kadang gak iso. Official kadang wong angel lah. Wong awam kuwi angel ngomong ngono lah makane kuwi akhire konsultasi karo kanca-kanca terutama ya kanca-kanca sapa sih wong sitok tok sing iki Mas Angga wong Gresik ikut tak takoni ya ku antara Alimantan TV karo Alimantan ABCDZ akhire Alimantan TV yo final Alimantan TV soalnya gampang ngomong tolong subscribe ya channelnya jeneng apa Alimantan TV yes, gampang karena Alimantan apa official wang yang ngetik Alimantan official walu Alimantan TV lagi kayak Alimantan TV gede kabeh ya go channel iki tambah berkembang tambah terus dungane wae lur muga-muga iso gedhe berawal saka cah kos wong ra duwe kering iki diceni wae dilakne gamble sini iso ana wae lur oke julali pokoke iki ya channel sing nyar iki lho di like what di subscribe pokoke channel anyar channel iki sing anyar pokoke kuwi jenenge tak ya ganti lur wis pokoke julali di like comment subscribe terus awak dulu video-video ADW, mungkin apa kegiatannya ada mendino is, bosan tak bosan yo? Siapa sampai bosan? Siapa sampai bosan? ADW pen abah pok terhibur. Keseharian awak di ADW realita. Realita. Faktane wong merantau. Kek tiga guys ngene iki cah kos ngene iki. Arep blonjo poi dipoi kerse ditong sui. Gak brang brum langsung dadel. Sekene iki lho. Yo. Wis lur. Memang kan iki sinau dhewe, pokoke terus dukung channel dhewe walaupun jeneng ganti, yo penting channel isine temane dhewe yo tentang dunia kos karo dunia perantauan keseharian ngono lho. Karo ngono. Yo calon-calon. Wis calon-calon liyane lah. Calon prang. Oh, bang sing ngono kuwi pokoke. Karena momen vlog. Jangan lupa like, komen, subscribe video ini, oke? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat anak kos, anak rantau, los.